Tekan ngalas nyambel bawang karo nggodho kimpul bolo. Nek tekan ngalas iki kok suasanane gur arep ngunyah wae, mbuh kuwi telo apa mbili. Pokoke panganan sing iso dikonsumsi iki kudu digawe pacitan. Nah iki ya ana uwi barang bolo. Dadi uwi iki sing gedhi kuwi gek kaya enek oyote iki lho, iki jenenge uwi. Nek sing cilik-cilik gek ana oyote kae jenenge mbili. Dadi beda ya bolo mbili karo uwi iki. Nah iki engko kimpule arep tak goreng iki, tak tugeli cilik-cilik men gampang mateng. Lah sedurunge aku arep deden geni dhisik bolo, iki nyiapke kayune. Tak pilih sing cilik-cilik iki men gampang murup. Nek musim ketiga ngene iki paling penak deden geni iki, gampang urip bolo. Masalahe kayune iki garing kabeh, ora kaya nek musim rendeng. Tapi nek ning daerah kene ya nek ketiga iki eleke kur larang banyu kuwi. Lah iki ngalas ya wis renek persediaan bolo, dadi kur gawani banyu iki ning galon gek nggawa saka ngomah ngono kuwi. Nek ora yo ngangsu ning sumber kali sing tau tak gawe video kae lho bolo, Kali Sureng. Gandeng ning alas ki hawane adem, ya iki nyambi gegeni barang bolo. Men awake iki anget ora kademen. Lah iki geniku wis murup, langsung wae tak indeli wajan gek iki tak delei minyak. Nek wis panas minyake langsung kimpule mau dicemplungke bolo, gek ditutup men tanek. Ora lali karo dilei uyah ya bolo, men rasane iki ora anyep tapi men gurih. Lah kimpul ngene iki yo iso digawe sarapan nek esuk ono kae lho bolo, sedurunge mam sego nek urung usan nek mangan kimpul kok rasane wis wareg. Aja lali nek wis tengah mateng ngono kae dibuka gek dibalik ya bolo, mengko ndak gosong. Lah iki aku gawe judune iki sambel bawang bolo. Nek sambel bawang iki nggon aku ya kur lombok, bawang, uyah karo micin ngono kuwe. Dadi nek nyambel bawang ki ya kudu nganggo bawang. Bahane ya kur simpel ngono kuwi, tapi rasane iki ya ngatoni lho bolo nek sambel bawang, apa meneh diuleki beser. Lah suwene nyambel mau kimpule ya wis mateng bolo. Iki lek ku goreng nganti warnane iki men kecoklatan ngene iki. Dadi kimpule men bener-bener tanek. Nek teksture jero iki empuk kae bolo, beda karo telo. Nek telo kan kadang enek sing ora empuk. Tapi nek kimpul wis genah empuk tur yo lembut kae. Malah nek aku seneng kimpule daripada telone. Lah iki sih panas bolo kimpule mau, nek dimam anget-anget ngene iki enak, tapi engko nek wis adem iki yo dadi atos lho bolo. Ora lali judune mau sambel bawang jan pol iki cocok iki, kimpul didulitno sambel bawang. Enek sing tau ora bolo? Nek mam kimpul utawa telo iki gek nganggo sambel bawang. Lah iki aku wedangan ning alas ki rakur dhewe ya bolo, enek Pak Bojo barang. Pokoke sah diwedangan ning alas.